berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Nah itu ada Bu Nurul di kontennya Mbah Yi ya pemirsa, alhamdulillah. Oke, tak kira Bu Nurul. Nggih. Maja terus sik teng mriki. Sampun wangsul. Oh tesih. Halo Yumur. Oh, pesenan malih Pak Pri. Alhamdulillah, nggih. Halo. Nggih, mengke kesana apa yen tulung niku napa diriske ngoten lho Bu Nurul. Alhamdulillah. Mak Jah. Nggih, Mas. Mak Jah di dalam. Mak Jah? Halo. Nggih. Halo sayangku, bagaimana kondisinya hari ini? Jangan lemes, Mak. Oh, waduh, piye Yumur? Kudu mangan wong. Anu, Mak, gawe pesenan Ibu Cari. Iya, wis dadi anu kongkon gawe asem-asem. Iya. Delokno nyuga. Iki enak jare Mbak Nurul. Iya. Itu kuliji, Mak. Nanti Intan puasa. Nanti sabar nggih, sabar. Apa? Oh, gak roh. Mak sing makan es apa, Mak? Mak apa? Iki lho Yu. Ini enggak puasa Bocor. Nek men tidak puasa ya. Nanti ada pelas. Iya, Mak. Wes tadi tak gorene saiki sing meja kono tok, Mbak. Pelas ya, Mak ya. Pelase wis kono dadi kabeh apa tok apa. Walah jangane lumbu. Sangat-sangat pesona. Semangat Yumur. Ku es engko. Mak Jah mbok tukokno apa ora? Ya. Ya wah Yumur. Semangat tenan Yumur. Pirang kilo Yumur ki, Mang? 8 kilo. Piye, Mak? Wis didari wong. Urung iki, Mak. Hah? Piye, Mak? Apa blok malam? Nek lek malam wes. Ya aku mesti dari nek banyak itu tak dari. Iya. Anu bloke Mbak Rasti barang lho, Mak kandhani lho. Heeh. Di blok itu mesti dari lek Sumang. Heeh. Ya iya. Wis apa ngajak anak-anaknya nggih monggo ben tambah rame. Ndek Mbak Tari tak kandhani ayo melok rono nek Yumur ning kono kok aku ngono. Ndak, mari nek Pak Gun yo Pak Gun ning omah cah marai. Pak Gun ki mari anggek pulang ke Jakarta, jadi kan jenenge istri kan yo menunggoni ya mosok pe ditinggal. Koyo Mbak Sri Galang barang bojone yo ning omah. Mak malam bojone yo ning omah. Iki Yumur yo bojone yo ning omah. Sapa? Malam. Oh wes, Mak. Mak malam tak kon ngajak Mbah Wai. Walah seneng entan. Ini anu kayak kono salahnya digoreng anu Mbak. Sampun. Mak Jah engko tulung semongkone sampean anakno ya. Nanti Yumur. Semongkone aku gawe semongko loro. Sampean pecelno ngono lho. Jadi gue mak damai. Gak kabeh wong loro gede-gede. Anu gawe es campur iki. Oh nek es campur. Es campur kuwi nek renan tak gawekno semongko. Dienggo suguhan kuwi kok ning piring-piring ngono, Mak. Iya, Mak. Ya sudah, engko langsung dilanjut lagi ya. Monggo, ayo, monggo ndang mlebu, monggo pinarak. Lho tenan to, indah tekan. Wong Dik Mang muni tekan ndi, Nduk? Tekan Cepu Asri, berarti lah ya tenan lho. Kin, blue ayu aku. Mbak Tata Janeta Nugraha Sentosa Nata Bata 5 ya Allah, Masya Allah datang, alhamdulillah, love you. Aduh. Ayo. Aduh. Putri cantik.
Alhamdulillah ya Allah, wes mengadakan bukber sederhana ya pemirsa, dulur-dulur sekitar saja, ya. Halo sayangku, cintaku, senal senil sentol ya Allah. Waalaikumsalam. Ya Allah, mamiku Kinara. Aduh, halo nak, makasih Bu RT. Kenapa nak? Orang nduk urung dimulai. Kan maksudnya capek berkurang 2 bulan. Memang nunggu Mae. Lah ini Lina, Mbak Pal, karo Mbak Mur ini masih pasukan di belakang. Numpak apa, Dok? Bajel. Loh, lak jos no. Kita sambut yuk. Mbak Ida udah gawe konten, kita sambut kedatangannya Mae. Oke. Mae datang, alhamdulillah pemirsa, tapi masih pakai bajel. Ayo monggo ya Allah, senengnya. Iya ada mamahku, ya Allah mamahku. Pemirsa, momen yang sangat indah ya Allah. Pak Ema, ya Allah. Pak Ema monggo. Nggih, mak anu napa mak niku Mas Dimas mengke belakang soalnya atas enten konten. Nggih monggo langsung Pak Mak monggo. Alhamdulillah ya Allah. Ada Mak Ya Allah, cintaku, sayangku, senal senil sentol. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sayangku. Gue dicari. Bisa, pesta anu sensasi luar angkasa. Larisi Dok. Larisi Bu Cari kan punya usaha. Dilarisin Dok ngono. Saya ayo ke sana. Mak wis ke sana Dok. Aku tak njukuk kurmane. Alhamdulillah ya Allah, Mbak Lina. Cantiknya Dok, duduk kene Dok. Pak Loh. Pak O pundi Pak O? Pak O. Mbok Pak O kan teko. Ketoknya sawah mau. Alhamdulillah ya pemirsa, ini ada manyung, sambal kecap niki oseng jangan lumbu menir. Sambel teri botrok. Ya Allah. Ini Mae tak ajak ke sini. Rana Dok. Nah. Ini Pak Pri atau Pak Polisinya. Dalu Pak. Niki, pun azan kok niki pun monggo dibatalke. Sampun azan monggo dibatalke monggo. Ayo. Ana Mbak Nana duduk kono, Mbak. Terima kasih ya. Kono intan ning kono lho ambilen ning kono. Ya, kakeknya sih Dok. Iya, jangan ambil ya. Wes dak dibatalno. Ayo dibatalke kabeh ayo. Monggo dah dibatalke. Alhamdulillah. Mbak Sumatur suwun ya, Mamah Galang, Papa Mamah naik perahu gak dijak lah. Papa urung ngadus malu. Waduh, jane yo gak apa-apa ngono adeke. Wis kersane. Monggo mendhet anu napa minume. Nggih, monggo. Monggo Pak, pun adzan kok Pak, kok dibatalke sih aku tak batalke. Apa, Dok? Duh, digawa Mbak Mur takon bagekno je, Dok. Endi Mbak Mur? Mbak Mur baut. Kormane, Mbak. Mamah kayak sedikit. Monggo, Mak. Monggo. Ayo. Nggih. Ini Mak, ya Allah aku seneng Mak datang ya Allah. Monggo, Mak. Nggih. Monggo. Ayo lekam, Rene lekam. Ayo kene. Mbak Mur baut, wau pun dibagi kurmane. Lho, monggo dibagi. Nggih, monggo kersane nganu nyokoti kurma. Yo engko tak tanduki aku duduk sik. Kalau berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Sik tak lanjut dulu nanti. Ya Allah, pemirsa aku disyuting no Mbak Lina. Ya Allah, motor pun ya Nduk ya. Nggih. Kon jenenge monggo, Mang. Ya aku tak jukukno Intan. Walah Intan ki kok lah. Ayo. Nunggu sik. Iki apa mek ambil mak malam, bayane mbek mak malam. Ya wes dah. Nggih, mboten napa-napa. Aduh
Monggo, monggo. Nggih, monggo. Ayo, ayo. Monggo, Mak, monggo. Mbak. Mak, halo. Pemirsa, Dibatalkan dulu, Dok. batalkan dulu. Ya, Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Lina. Ya, monggo, Mak, monggo. Enak sekali. Mantul. Oh, monggo. Dan dona piye nek malah urung monggo tak Silakan apa? Aman, aman. guys. Gini sampai Ibu. Dona Mbak Lina. Stres. Sakit banget. Lah, kok ini jalan nih? Wow, artis kita menyutingkan Bu Yuni nih guys. Ngeri nih guys. Wow. Intan makan sama apa, Intan? Lumbu Mbak Lina. Jangan lumbu. Lah Mbak Lina ini apa? Nanti ya. Oke. Ada mam. Ya Allah, nduk sekali dong. Nggih, alhamdulillah. Donat. Lah, nggih to. Nopo lek kok sok Yumar. jengker ya. Boy, yuk Intan, ayo Tan. Mam. Emang Pak Eka mbok jaleh, Mas. Pak emang jak ngarene, Mas. Jangan menen. Bu enak Bu jangan. Enak. Bu enak Mbak Lina. Jenengan dong, Mam. Urung butuh isuk nduk atiku seneng, Nduk. Oh, ngoten. Dulur dong. Alhamdulillah. Ya jangan menen, Lah, jangan mener. Mak. Monggo, Mak. Malah ketok. Silakan. Enak banget iki. Enak banget. Regan tuku iki. Coba enek terne barang, Nduk. Oh, nggih. Bu Yuni, ngeten iki berarti semasak sinten? Makja. Oh, Makja. Restorane tapi nggone Mbak memang kan Pripun ceritanya pripun? ceritanya kan Makja karo Bu Nurul itu kan saudara yang tidak bisa terlepas. terpisahkan. Heeh. Jadi sekalian wis Mak, pokoknya ning gone Bu Nurul loh sekalian dulure kan ya dulure juga lho, klarisi usahane juga. Collab ya? Salah yo, ya Sum yo. Wah, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Malih, Mak, malah. Nambah malih. Ayo. Yuk. Ayo. Copi jenengan. Mantap sekali. Ayo. Kon, Mbak. Monggo, kalian apa jenengan? Pelas. Oke, nggih monggo sikacaken. Endi Bu ini? On. Aku dianu ning Madonna. Anu bestine Mak Dames. Murbaut Maradona ini nggih. Makasih sampun hadir. Nggih. Sehat selalu. Alhamdulillah ya Allah. Bacane ngeri nggih, Bu. Apa, Nduk? Bacane ngeri. Jual wis to. Kayak Prilly laku konsina. Mari, Pak. Kayak Prilly laku konsina. Pringi. Ya deh. Siti Badriah. Itu bener ya. Ben goyang dumang. Ya nika Pak e. Ini Pak ya. Ya Pak, weh. Pak karo apa deh, Bang? Masakne Bu Yuni mewah iki, Mak. Ini pengen jerinan iki. Nggih, iki tinggi ngaten iki lho. Dados nek di acara ngaten iki lho. Lagi Mbak Lina dari. Sampun. Mak, Bu kula bingung iki. Kenging apa? Monggo, Mak. Khusus papa kali
kalih jenengan nih disediakan sing mboten berkolesterol, Mak. Lho, sayure bening ngeten. Nggih. Ya ambil. Nggih. Nggih, monggo diratani, Mak. Monggo diratani, monggo. Monggo terok bases lumbu. Waduh. Pilihan jatuh pada lumbu. Ya. Teri, Mak. Kok mewah sekali Bu Yuni. Alhamdulillah, Mak, mewah mepet sawah nggih, Mak. Dalem. Apa? Ngeten iki Nggih. Pokoke kanton ngeten, bucare benjing jangan damelke niki. Mak Jah langsung siap. Mak Jah ngoten. Sepekan Mak Jah. Oh nggih, matur sembah nuwun Mak Mani nggih. Matur suwun nggih. Alhamdulillah, Mak. Mak meleh lho, Mak. Dalem? Marin Kak. Nggih. Sepjah niki. Sudah Mak. Tanduk ora, Guys? Tanduk, guys. Tanduk, guys. Aku sampe tanduk soalnya Part 2. Piye, Dok? Pokoknya iki tanduknya kudune sithik-sithik. Iya. Ben iso jajal. Iya, heeh. Iso jajal teri, jajal bothok, pelas, jangan menir iki. Oh. Tambah, Dok, tambah. Jangan lumbu, mboten enten, Mak. Oh, nggih matur nuwun lek markam nggih matur suwun. Nek jangan lumbu kula mboten pethuk, nek jangan bayem enten, Mak. Enten, jangan bayem dibumbu bening ngoten. Terus sayur labu wonten, tahu, endhog nggih biasa wonten. Nggih. Insyaallah Mae benjing nek berangkat ibadah umroh atau haji sama Pak di sana makmane enak kok. Jos. Enak sekali. Dijajal-jajal kabeh. Nggih. Ya. Pak malih Pak, monggo Pak. Pelas. Nggih. Alhamdulillah ya Allah. Ayo Nduk nanti Mam Nduk. Engko digawa, engko nggawa. Pokoke nyuwun plastik makjah langsung cus angkut. Heeh. Dalem pripun? Jangan lumbu. Nggih. Mae jenengan goleki. Kalau makjah kan. Ayo sik mangan ben. Nggih, mengke kan dibungkuske. Alhamdulillah ya Allah. Reng. Den kiri kanan kiri. Ibu Sarah. Ya Allah lucu. Manyong. Gowo nduk kowe kae lho wis. Gowo. Iya, gowo. Ya Allah, terima kasih Bu Nurun. Nggih. Pokoknya tadi Madames ngeten. Bu, kapan-kapan time kula apa tak jak rene meluncur nggone bucare nggih. Pokoknya jenengan telepon riyen kula, mengke kula tak sampekno bucare. Dadak, Mbak. Seneng. Nek dadak aku gak iso soalnya buntute akeh. Dan survei membuktikan pemirsa, Madames sangat seneng sekali. Wis tempatnya luas, masakannya enak, bersih. Nah, ditambah dengan senyumnya bucare. Wah. Senyumnya manis sekali. Humor ya. Aduh, ya Allah pemirsa, demikiannya. Nah, pemirsa, demikian nggih konten Bayi. Ini wis ketemu dengan Mbak Tata Janeta Trisna Nugraha Natabata 5 nggih. Terima kasih ya Nduk, Ibu kemarin dikasih hadiah. Alhamdulillah. Sejadah tak bersalah. Konggone Mbak Lupi kayu aku diparingi sajadah. Jadi selalu ku ingat-ingat terus hadiah yang sangat bermakna. Iso tak ku sholat terus. Masyaallah tenan sangat diparingi. Nduk ini aku lali Nduk ora tak post ning gone Instagram. Tak pikir lupa itu nih. Ora. Kan minum Mas kan aku teh. Gone Mbak Lupi ya ora tak post wis kadung tak pangan nduk iku nih. Foto. Terus akhirnya aku wis ngomong ning pemirsa, Nanti Mam. jajan
Jajan kalengan. Nyeruput lengo. Ndak masuk penyeruput lengo mbek ngledaki gula, Nduk. Jajan sing kalengan rupane apa? Jadi Bu pinaringan sih. Amin, amin ya Allah. Urusan hidup dipermudah. Amin. Semangat sangat gitu. Amin, amin. Podo-podo ya Nduk, semoga doa baik kembali pada yang mendoakan. Ya wes ngono sik ya pemirsa, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Tak kejamu melih. Tak kejamu. Jam balas kulit hijau. Oke. Gagas. Wes nih bocah. Ya bojo sing kedua lho, Kak. Aduh. Nggih, matur suwun Pak Mae. Iya, Nduk. Pak Mae semuanya matur suwun. Melayu rene. Wis mantuk sik Pak Mae, Mbak Indah, Mbak sapa kuwi? Mbak Mur, Mbak Jessica, engko sing naik bajaj engko ketoke Mbak Palupi karo Mbak Tata Janeta ketoke. Pun hati-hati. Terus mugi-mugi pemirsa semuanya senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah nggih, lancar rezekine, panjang umur. Alhamdulillah ya Allah. Makasih ya Nduk, nggih, matur suwun Mae, Mbak Lina, Pak sedoyonipun matur suwun. Alhamdulillah. Dek Rapa. Alhamdulillah ya Allah. Mugi-mugi keluarga kula, keluargane Mak Dames, keluargane pemirsa semuanya paringi sehat semuanya. Amin ya Allah. Demikian ya pemirsa konten dari family hari ini. Dumugi yang terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, hati-hati ya Nduk. Hati-hati Mbak Lupi, hati-hati. Hati-hati. Sopire dicekeli ya, Nduk. Sopire dicekeli kuwi bianter kuwi. Ape malam 29 sopire bianter pol kuwi megake. Iya, alan-alan. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.